Aja gelem nih, kok lunak banget to. Njaluk saiki ya saiki aja dinehi wektu. Nek dinehi wektu ngerti ra, wong Astina ki licik-licik. Terutama sing ndodok ning isore si wong Astina kae. Kae wonge licik banget nganti kowe dihapus krama, dihapusi malah ngrekoso ora iso dadi ratu. Ngono ya Kakang. Oh ya, ya wis. Manut karo kakangku Antasena, entuk ya saiki, ora entuk ya saiki. Nek saiki entuk matur nuwun, nek ora piye Kang? Ngamuk, ngamuk. Jalanan wis anggene. Lho, iki si wong Ngawangga. Ya, aku wong tuamu Ngawangga. Lah kok dadi jumeneng nang ngarepe wis anggene? Gandeng Yayi Prabu Ngastina ingkang tak anggap bingung penggalihe merga ora iso mutusi marang lelakon iki, aku ingkang bakal mutusi. Lho. Si wong Ngawangga sing mutusi. Ya, dasar para nyata. Walah dalah. Kakang Antasena piye? Sing mutusi Senopati Ngastina. Mundur piye? Tak wangsulane. Lho kok kowe sing wangsuli? Senopatimu sapa? Kakang Antasena. Senopati musuh Senopati. Kowe juragan ngaso. Iya. Maju kene. Yo. Aduh Antasena sikil. Yo. Ah, mengadeg kok ngidak sikil. Ora sengaja kok sikil apa? Krunguku kikil. Pakde Karna. Iya Antasena lho, wis anggene genti nang mburi. Sing dadi senopatine wis anggene aku. Mula nek Pakde Karna ngaku senopatine wong Astina, aku ya ngaku senopatine wis anggene. Kersane Pakde piye? Karepku aku bakal ngukui negara Astina. Nek ngono wis tok antepi tok kukui. Iya, iki dadine perang. Nadyan perang aku ora wedi. Nek pancen ora wedi perang, ora ning kene papan moneter kadigdayan. Sisan gawe tak jajal kaya apa kekuwatane Senopati Ngastina. Wah, keparat. Ucapmu kemewat kaya regem jimat. Gleleng pancakmu gembelo sirahmu. Wong tuamu wae wedi karo aku. Lah kok kowe dlangap patur bisa muwus. Wong tuaku wedi karo Pakde sakarepe. Ning Antasena iki ora tau sing tak wedeni. Metu jaba, golek pawan sing jembar. Wah, ora minggat glandang kan dening aku.